Mas. Tapi wong lanang kuwi siji, sangka ya sitok tok yasinan ya kuwi, tahlilan ya kuwi, nglayat ya kuwi. Ya apa ora? Ya apa ora? Ya apa ora? Iya. Wong ledok iki ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Delokan. Ya apa ora? Iya. Hidup wong lanang. Ukir iki ya ukirmu. Ukir. Ibu ki maksudnya kae. Kowe kenek. Ora. Kowe bantah kenek ning ngomong mencorong ndase. Kebalik. Matane Kok buri. Suwo. Kowe iki nyapo kok dadak pleset. Kowe sapa? Mosok lali bendina rong loro ngalor ngidul. tuh. Iki lakon. Lakon. Kowe Rejo putu kula. Kan karo karso disembur. Ayo Kantut kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang gi menu pita. Ayo. Yo. Duojo. Wis teko ya yo. Wis jam 5 sore mau. Monggo wong bagus. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Siap. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Ana Duojo. Barang Dinoyo. Ini wong bagus. Sehat barokah sedanipun, sehat barokah sedanipun. Matur nuwun, sehat barokah sedanipun. Sehat barokah sedanipun. Alhamdulillah. Barakallah. Matur nuwun. Sehat, kula sehat. My name is Nandini Shetty. I'm a manager recruiting here at Salesforce. I think being in the HR field for almost 16 plus years, I didn't know that the kind of innovations we could do in HR itself. I think the way it has changed in operational work to more strategic work is just made hiring much smarter, simpler and strategic. I think it's the culture. I think from the day I walked in, the people that I've met, the leaders that I have, I think the kind of support that you get here, the chance that you get to innovate, and everybody lets you take risks. And I think this is all to do with the culture, and I think that's why it's the best place to work. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Untuk menemanimu, kau tetap milikku,
napa wong bagus? Menika lagu terbaru karya dari saya Gondeli Tresno, Mas. Wong Gondeli Tresno. Nggih. Aku nganti tersirat ning pikirku sok kala mangsa kuwi njembleng sarendeng gumun setahun. Penjan lak komedian. Nggih. Cara tembunge ngokone dagelan utawa pelawak. Leres. Bareng nyanyi kok ya apik. Asline sampeyan ki penyanyi apa dagelan? Asline. Asline dagelan. Lho kok iso nyanyi? Gandeng tuntutan zaman, Pak. Lho sing nuntut sinten? Kahanan. Kahanane sapa? Kahanan ekonomi kula, Pak. Mas aku. Jenengane mulai nguber. Multi talent ki ngono kuwi. Apapun bentuknya seniman harus ada kreativitas dan selalu berkarya dan berkarya. Oh ngono. Nggih. Dados nek jaman sakniki mboten update, mboten upgrade itu susah Mas Gareng. Oh ngono. Dadi kudu tetep kreatif, inovatif dan liya-liyane. Nggih. Oh. Dados ngeten iki kula matur nuwun, apa yang harus kita bawa di Karangdinaya malam hari ini. Sebab wong salwangsul mesti tindak ngriki, mesti kecangking. Oh ngono. Nggih. Terus Mula tresna kula kagem masyarakat Karangdinaya. coba le karo dibenakke. Mboten wonten ngajeng kemawon nanging wonten wingking kelir. Wong ngono. Nggih, mudah-mudahan kekompakan dan keguyup rukunan ini akan menjadi pondasi yang kuat masyarakat Karangdinaya lebih hebat bermartabat. Tepuk tangan untuk Luar Karangdinaya. biasa. Kekompakan, Oh, penting, Mas. kebersamaan, Betul. terus saling bau membau, Leres. bersatu padu bangun Nah, dusun. Desane apik, dusune apik, natane apik, nek masyarakate urung iso apik, niku namanya juga kurang sukses. Wong ngono. Nggih, Bisa. harus ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat. Iya, masyarakate apik golek sing nata ora apik ya kurang becik. Niki. Dadi satundo sabilik-bilik lah Leres, intine. leres. Bebarengan. Lho, mula nggih ngriki mesti ora ganti liya. Dalange jenengan, pelawake mesti kula kalih Mas Kluthuk. Sing ngomong Ora sapa? ganti Sing liya. ngomong- sing ngomong sapa? Lho, sampeyan iki Nyatane ya rong taun rarene blas. lho, 2 tahun gak rene upilmu. tahun kowe ya ora rene ta? Rene apa? Benar. Iki kan ora apa-apa kuwi jenenge selong-seling ben ora waleh. Lho. Piye niku? Golek sampean terus wong kene mumpung. Nek saiki ngono. sampai ditimbali rene, kira-kira sing membuat bangga masyarakat Karangdinaya. Karangdinaya. Wis, insyaallah janji kula akan saya penuhi. Apa kuwi janjine? Tahun depan itu 50%. Besok tahun depan 50%. 50%. Separuh harga. 50%. Piye kuwi? Edan, apa? 50% DP, 50% pelunasan. Menika Oh, ayo padha wae kowe Iki lah. jenenge ora nyenengke atine piyai kene sampeyan iki. Kowe iki jenenge ora Piye to kuwi? kompak. Nek pancen piye kene iki semangate gedhe nggone ngrawuhke Nah. penjenengan. Penjenengan ya kudu didukne ben terjangkau. Masyarakatnya semangat, pejabatnya semangat, Ah. bakule semangat. Apapun pengusaha di sini para petani ya semangat. Nah ngono. kula niku wis Ayo. teng Karangdinaya iki udakara Ping pira sampean? ora ketung, Pak. Wis lali saking Lali oke. kan. Pancen digawe lali wedi nek genep 10 ra bayar kok. Lah kowe iki Mas. Pancen digawe lali aku ro kok iki. Tapi piye-piye? bengi niki kula sing paling tahun 2026, Nggih. Nah. sing paling isin mek tahun 2026. Eh, Lah ngopo kok? Nyapa isin? kok isin wong sini Kudune bali wis wae seneng. ra isin lho kepiye to sampeyan. Marem. Nah, Marem itu tahun-tahun sebelumnya. Nah, Tapi terus? untuk tahun 2026 hari ini isinku kaya-kaya ora iso dituku, Pak. Malu. Malu, Pak. Apa sebeba? wong yo pakeliran. Sebabe, apa sebabe? Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Weh, do seneng kan lho. Wong-wong iki do seneng ki lho. Kowe ora ngerti sejatine urip ngene iki. Sejatine urip apa? Lho, ora kudu klambi kuwi apik. Apik klambimu nek nggon pakertimu elek kepiye jajal? Percuma. Kowe Klambi elek ning pakartine apik, enggak masalah. Peluang kowe tak klambeni elek ning atimu apik. Saiki akeh sing ning TV-TV klambine apik ning akhlake elek. Ngono lho. Kuwi tak judoi. Dudoe ning TV-TV. Ha terus Iki tanggapan lho.
Awake dhewe iki bayaran iki jutaan. Iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku ngantek mumet kok. Piye? Iya. Puluhan juta lho. Lah Nggih. iya. Rene klambi sawal bantal yo. Esuk niki mbok digolek ning kae sing rada apik, rada murup Ngene iki. ngono. Aku ki isine Pak Bianto. Lah kenapa toh kok malu ngisin ngopo? Bener. Klambi iki. koyo ngene iki yo. Mas, Weh, sampean ki tidak tahu filosofi. Kenapa di Karangdinaya ki tak gawe ning ngene iki? Dek iki lho aku lho sewu. Aku roh iki. Napa? Iki lek untukku yo ning pasar kene ta. Dek iki pas main ngono. Aja banter-banter. Aja banter-banter. Wong ki ngene lho, kowe tak gawe ning klambine lak apik to. Bentuke ana nada, ana gambare apa ki jenenge organ. Ini lika-liku kehidupan. Wong ki harus pakai nada. Ngomong karo tangga ya kudu gawe nada, ngomong karo sapa wae kudu gawe nada. Tidak dengan nada yang tinggi tapi nada yang rendah. Penak le jagongan. Ngono lho. Kuwi pembelaanmu. Loh, kok pembelaan pripun? Asine iki mek golek sing rega murah. Iki ora trimo to karo aku ora Yo ora trimo, ngene iki kok ngene iki lho Mas. Heeh. Engko ning Mas potong baju 3 Lah mbok omongni nyapa Oh nyewa to kuwi an. Ngono. Nyewa bajune iki. Delok to sing mirsani wae sederhana lho. Kok sampean njaluk wah ki ngopo? Urip ki aja diwahke ning uripa sing sederhana, ngono lho. Sederhana iki sing wong lanang-lanang. Ah, Tapi terus? lek sing wedok-wedok iki nun sewu. Ngopo? Iki macake nun sewu. Delok to wedok-wedok. Sederhana iki wong lanang-lanang. Kenapa? Delok iki nun sewu. Nggih. Ini realita yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya piye kuwi? Nun sewu Mas Rudi Gareng. Ya. Izin. Delok no wedok-wedok iki. Ayu-ayu. Tapi sing putih-putih to sing wedok-wedok. Lho, Dan putih-putih. Sing lanang lho ireng-ireng kaya ngono kuwi. Realitane ning endi? Realitanya seperti ini. Saya bisa menggarisbawahi bahwasanya wong lanang iki mengorbankan jiwa raganya, mengorbankan fisiknya Terus. demi kesejahteraan atau kecantikan seorang istri. Bener. Moto dalam kehidupan rumah tangga wong lanang itu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. Bahagia istriku, hidupku akan bahagia. Mulane deloken sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Sing wedok jilbabe apik-apik deloken Pak De iki sangkoke lho bulak kaya ngono iki. Iki perjuangan seorang lelaki lho Mas Rudi Gareng. Lho kene mboten. Perjuangannya maksudnya piye? Kamu jangan merendahkan seorang wanita lho. Saya tidak merendahkan, tapi ini realita dalam kehidupan Wong lanang berkorban. Berkorban. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Nukokne skincare. Nukokne skincare. Nukokne jilbab. Nukokne jilbab. Wong lanang iki ngantek tuku sangkoke ora kuat. Ora kober. Wong wedok ki siji jilbabe 12. Tapi wong lanang kuwi siji sangka ya sitok yasinan ya kuwi, tahlilan ya kuwi, nglayat ya kuwi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Wong ledok ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Deloken. Ya ora? Iya. Hidup wong lanang. Kuwi enek kata-kata paribasane dolanan bowling kena beling. Apa ngono? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Oh ngono. Lho iya lho, Bos. Perjuangan seorang lelaki. Hidup wong lanang. Ki aku ro kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Lho ki lho. Iya, Bos. Wedake larang kok. Larang kok. Arep kowe ngomongke wong lanang, aku sebagai seorang laki-laki tetap membela harkat martabat seorang wanita. Sing mbok bilane apa? Wong wedok dandan ayu ngene iki karena apa? Menghias wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Kapokmu kapan? Wong wedok ayu mergo Karena untuk suaminya. sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh. Jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Ora wedakan. Ora wedakan. Wajahe ngelengok. Wajah ngelongkop ngelengok kaya kuwi. Jilbab wis madul-madul. Wong lanang didoli apa? Hidup wong lanang. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Kayak ketuweken rasah melu. Bene to kaya. Alah, Ayo. ketuweken. Wong wedok kuwi toh nyawa toh pati lho. Totane apa? Saiki wong wedok-wedok mbok paido, kowe tangisu sing nyepakke ngombe sinten nek mboten ibu-ibu, nek mboten wong wedok. Sing nukokne kopi karo gula sapa? wong lanang. Lah iya. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki mbuke. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo. Duit kondi. Kerja dhewe. Loh, Ayo. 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 Hidup apa wedok? Hidup wedok. Tuku. Udar. Kowe aja kalah. Ngomong kowe
kita ini laki-laki. Oh iya, Mas. Tidak Omong, boleh ayo. jatuh. Iya, Mas. Arep kene boloku. Tuku karo yo ngopo? Tablek sing Kok tukane. sing genah to, tuku kopok piye to? Sing genah. Saya apa apa ya? Kowe iki modelmu ngene iki kok ndelani wong lanang. Wong wedok, kowe malah basane iso tuku kok kopi kok gula. Nggih. Ning sin kok kompor sapa? Sin kok kompor wong lanang. Sing ngomong sapa? Kayak ngapusi sinden-sinden kae. Ora mungkin. Masa ora? Ora duwe bojo tuku dhewe no. Ora ndek bojo to? Ora ndek bojo tuku dhewe malah dengi kompore. Masa? Kompore dhek yo ngono ya. Nyapa? Tetep wong lanang. Ayo, aku mbelani wong wedok. Hidup wong lanang. Gila. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang kudu hidup. Oh. Soalnya lek wong lanang ra hidup, wong wedok bingung. Nah. Kowe yo aja nyalake wong wedok. Napa? Kowe Ora iso. tanpa enek wong wedok kok hidup wong lanang tanpa wong wedok sing menghidupkan teke wong lanang sapa kowe? Aho. Tuk. Aja Aja kalah lho, Tuk. Aja kalah. Tak berani, Pak. Kowe karo aku kudu anu. Oke. Ayo sapa? Piye? Saya menghidupkan wong lanang sapa? Wong wedok. Oh, teko wong lanang-lanang ki. Engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Nah, iki lho. Lah porong bingung. Kadang-kadang tekil. Sepurane Mas. Nyawa. Wong wedok kuwi paribasan telapak surga di bawah kaki seorang ibu. Piye kuwi telapak surga iki piye lho? Apa? Piye kuwi telapak surga piye kuwi? Apa kowe? Kowe kalah kowe karo wong lanang kowe. Sik, Oh, surga di telapak kaki ibu. Nah, ngono kok. Ngapa? Telapak di surga. Surga di telapak seorang bapak ramudeng kowe. berarti lek surga di telapak kaki ibu. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kuwi pepatah lho, Tuk. Berarti lek ngomong antonim sinonim perlawanan kata, berarti sing lanang ki telapake neraka. Dijejek kowe kobong dasmu kowe. Lah, kuwi lho, ayo. Ayo, Tapi wong wedok ki eling ngono lho. nyawa. Arep kepiye-kepiye sing tangi dhisik dhewe mesti wong wedok. Terus, Subuh wis isah-isah. Engko turah wektu sik umbah-umbah. Awan sithik ngeterke anak sekolah. Engko sik kerja, Sik kerja mulih awake lagi saya mlebu kamar lagi lumah-lumah. Lho sing lanang kok wis mulai gerayah-gerayah iki. Ya Jeli, ayo. lho, Wani kowe. kuwi kewajiban seorang wanita melayani jasmani maupun rohani. Lah nyapa? Lah lek wong wedok ora gelem melayani wong lanang tuku apa piye? Coba iki. Nah, iki lho. Iki lho prinsip apik. Lho ya lho. Lho, tuku apa piye? Saiki mung 200 wis jos. Oh, Hidup wong lanang. Oh, tak tuku kabeh iki berarti iki. Kowe aja ngejak tuku kowe. Loh, iki ngomong perdebatan lho, Bos. Perdebatan persamaan gender, emansipasi seorang wanita dan pria, kedudukannya sama, sudah disahkan oleh negara Indonesia bahwa seorang ibu adalah Apa? tiang negara. Ibu Adalah tiang negara. bapak sudah diakui bahasanya tiang jaler. Lha kuwi lho. Dadi negara nek ora enek jalere, lho. Kowe yek maido, kowe dosa lho. Nyapa dosa? Masya Allah, pangapunten Mas. Apa? Ibumu mbiyen leh meteng sakmono suwene Mas Kluthuk, sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Ngapa? ukir iki ya ukirmu. Ukir. Ibu ki maksudnya kae. Kowe kenek. Ora. Kowe bantah kenek ning aja mukok sak nggen-nggen lho. Pak, aku ngono. Dadi ngene, Lagi. sing ngukir ki wong lanang. Wong lanang, Pak. Sing wong wedok ki nek ora diukir ya nesu. Ngono lho. Lah Ngono lho. Ayo. Tumpah darah seorang ibu nalika meteng 9 tahun 10 bulan biyen rekosane kaya apa? Kowe ora ngerti rasane. Wah, suwiwen ki jane meteng apa tumor. Dadi ngempet Mas, ibu ki ngempet. Mula awake dhewe bekti karo seorang ibu. Mergo enek unen-unen sing apik, ana tetembungan sing bijak. Anak siji kuwi urung karuan iso nyenengke wong tuwa siji. Ning nek wong tuwa siji sok kala iso nyenengke anak 5. Digdoyone wong tuwa ngono kuwi. Ayo kowe bektimu karo wong tuwa apa? Wah, bekti kowe. Wong tua aku wis tak cukupi kabeh, Pak. Cukupi apa wong bapake mati malah tinggal ndelok bal-balan apa? Loh, Piye? pancen yo aku pas pur-purane gedhi yo.
Kuwi ya bekti lho. Delok bal-balan lek menang nggih slametan. Nggih slametan. Ora, Pak, ora tahu. Tahu, Pak, mosok, Pak. Dadi kene lho. Enggak tahu, Pak, gareng enggak tahu. Ora to. Enggak. Dadi Kowe Karang tak ewangi malah. Tapi aku gak. Karang Dinoyo niki cinta perdamaian. Nah, iki lho, Karang Dinoyo ini cinta kesejukan, Iya, iya, cinta iya. Nah, keharmonisan. Wong wedok karo wong lanang aja Niki, Pak, dibedak-bedake. niki, Pak. Iki lho tembunge sing beda aja dipadak-padake, sing Sing padha padha aja aja dibedak-bedake. dibedak-bedake. Kabeh sayuk saeka kati seiring sejalan. Nyawiji dadi siji. Heeh, duduk sama rendah berdiri sama Tinggi. ngono. Blak kuwi. Persatuan kesatuan Karang Dinoyo. Aja mau pecah. Hidup wong lanang. Kene hidup wong wedok. Lah Lah sing mari niki, Pak. Heh, Ketoke sedulur ning nek nggon pilihan ki aja beda. sing marahi sapa? Niki kok Kuwi apik apa elek? elek. Lah elek kok mak terokne. Nah, nek ra taknut lah aku ngejak sapa? Loh. Yo, Terokne iki sing apik-apik ngono lho. Mangsamu kene Balik bersih dusun. Bersih dusun. Nah. bersih dusun Eh? ben Dusun. Iya ora bersih Are- dusun. kula iki Mbah Pre tak ngoyo alamat Kepung ngono. Lah terus Apa? Tak kira ning Kepung ngono. Lah terus Panggah ning Pasar Dinoyo. lah iki semangat luar biasa warga kene kok wong suwe iki kalah banget. kalah karo sejarah. Iya, Leh iya. noto. Kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi iki nek wis kadung tresno kuwi ora nyawang ngendi nggone. Iya. Balike ya tetep ning sumbere. Iya. Dadi sampean ki rencanane karo danyangan kini ditresnani. Matur Ngono sembah. lho. Iya, iya. Dadi sak lawase sak bosoke ya tetep kowe. Insyaallah malah saking tresnane awakmu, iki mau aku wis kepagi karo panitia. Panitia. Ini karena kamu sudah sering pentas di sini. Nggih. Ini kamu nanti akan menjadi ikon pasar Karangdinoyo. Alhamdulillah. Ikon. Ikon. Iya ya ben ketok ya. Sesuk ki sampean dikek ning kono terus dicor. Bentuk Klitik. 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 Dadi awakmu ngadeg langsung dicor. Seneng Nah. we. Terus Seneng. tak uga. Seneng nek aku dicor seneng. Lho gelem ora? Lho nek aku siap bae. Gelem ora? Lho, gelem nyapa ora gelem? Nah, ya wis. Wong iki konsekuensi, wong bakal iso awake dhewe ya dicor to, Mas. Awake dhewe iso bakal ya dicor. Dicor karo lemah, dadekne siji karo lemah. Lah kowe kok wedi ngopo njajali? Wong ki wis enek generasi dhewe-dhewe. Kullu nafsi da'il qatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Tamdeng kowe. Lara lho, cuk. Water iki mau. Tajak ngaji ra mudeng iki. Lah kowe kene ngaji kok kono basa Jepang ki lho. Dituwa apuk ya. Masaku. Tajwidmu halus lho iki, apik iki tajwidmu iki. Aja ndasmu. Iki apik. Lara. Loh, berarti nek lara berarti iki sik urip. Heeh. Nek mati ora krasa, Mas. Kowe roh ya? Ngertos. Saya tekoni kowe. Pripun? Ning kono baju. Pripun? Wah. Kuwi nyang ngopo to kok ndak empet-empetan iki kaya. Kowe lek ngomong agama lho. Nggih. Agama ki butuh kesabaran, Nggih. keikhlasan, Nggih. ketakwaan, keimanan. Lah iya no. Saiki aku ngomong keikhlasan, Nggih. kesabaran, Lah, itu keimanan. Al- Imanmu kudu kuat. Nggih. Kudu kuat. Ya. Saya tak tekoni. Tak tekoni. Nggih, nggih. Senges-senges kowe. Wis to, sampe takon aja le to. Lara kan iki mau. Masaku kok Sik. aja anu lho. Iya. Kowe kok aja numpak napuk ngono kuwi. Sik, Pak, mau main ning Blitar ora lara iki. Kowe iki mainmu tupak tapuk mosok kakangmu sedina kok tapuk ping 5. Oh ning Blitar ora lara ya. Piye ya sepurane. Semu kok luwara nyapa. Eh, Cok, mbok ale-ale. ali-aliku tak walik. Matuk ngono ya krasa kuwi Ya pas karo jenenge tuk Nggih, nggih, ngono nggih. pas. Imanmu kuat? Nggih, nggih. Kuat imanmu? Kuat insyaallah. Tak tekoni sik. Pripun? Kowe mlaku ning pasar Karangdinoyo iki. Oh, sering, Mas. Dalan kene iki. Nggih, nggih. Delalah ning kono ki nek dhuwit 100.000. Leres. Awakmu liwat ning kono dhuwit 100.000. Nggih. Imanmu kuat ta? Iman kudu dikuatne kol biae. Mbok cukup ora? Tak jupuk. Berarti imanmu ki enggak kuat. Kena duit Kena 100. godho dhuwit 100.000. Tujuane beda. Mergo enek dhuwit 100 timiba ning kono tak jipuk, tujuanku tak pendet tak paringi nggon kotak amal. Ora perkara mbok lebokne kotak amal, ning mbok cukup apa ora? Tak jupuk. Imanmu ora kuat. Mergo kuwi duduk dhuwitmu kok mbok cukup, Bos. Loh,
Iki Lah. ngomong agama lho, keikhlasan, keimanan, ketakwaan. Bener. Lah iya. Ane sampean Nyapa? mlaku. Mlaku ning kene. Ngene terus nemu duit. Enek duit 100.000. Nggih. Yo. Mbok jupuk apa ora? Ora. Kemaki. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora mbok jipuk? Wis mbok jukuk. Iki lho. Ora enak apa-apa ning Iki kono. lho dere ning kene iki lho. Lah kowe wis njemuk dhisik kok. Jukuk. Cara mbok susui 50.000 tak jukuk. Heeh. Wes. Asine wong loro iki padha bosoke. Tak penak. Umpama kowe Napa? salat kowe. Nggih. Salat, Nggih. ketakwaan, keimanan, keikhlasan. Loh, Kuwi pas salat, pas salat. Delalah kowe sarungmu melorot. Terus Apa yang kamu lakukan? ngawur bae wong salat iki butuh keningan nek umpama Kekuatan. lah ya kusuk. Kowe pas Jumatan ndek ingin. Nggih. Delah sarungmu melorot. Nggih. Apa yang akan kamu lakukan? Ayo dipendet menelak sini-sini to. Berarti kowe iki imanmu, khusukmu gak kuat. Loh. Kowe fokusmu iki berarti ning sarung ora ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gerake campur. Lah, Lah wong sarunge mblorot kok iso ra nah, dijikuk lho. berarti kowe gak khusuk salat. Sampean jajal tak Nyapa? balik. Nyapa? Sampean salat terus sarungmu mlorot pripun? Lu tak jare lho. Ayo ketok lho. Lho nyapa wong aku celana kok. Ora nge sarung. Lah kowe ora tau bareng aku salatmu kok. Layakno. Lah kowe sarung tok kene njero celana. Celana senam ngriki metetet. Aku kok. Oh, iki tak juwotos kene kok iso. Kersane pun jangkep, Gus. Iki, Pak. Lah iya no. Iki ben penak. Kalih niki, weh kula Nih. suwun. Kalih niki napa? Sik to ben penak. Oke, ayo. Iki Oke. digaweke sitok, awakmu dadi Gatotkaca, lah kene pergiwa sithik. Nah, ngono. Apa kuwi? Lho iki ben penak kok tiba nyanyi. Ngangge anu ta? Wong kene nyanyine terus digandrung iki pindha Gatotkaca. Oh, kene. Gatotkaca. Oh alah. Sapa? Garut kaca ki lek awake gedhi lek cilik ngene iki garut beling. Berarti Oh, nek iya. Werkudara kae Werkudara ki lek gedhi lek awake cilik ki werku piye? apa ya ana kok Mas iso. aku. Cobi tak goleke. Oke, apa? Anu pergiwa niki pergiwa. Oh ya, kuwi. Nah. Properti le. Pergi wae kena beri-beri lho. Ya ora to, paling ora pergi wae kokean mangan. Dompet properti le kene coba kene. Pergi wae digandrung Mungkin lho. Garkocane sapa? Mas Jo. Mas Udu. Garkocane mletik tanpa Lah sutang. niki wae diparingi sewan kok. Mletik tanpa sutang, mabur tanpa lar lho garkoco iki. Pergi wae masa iki. Pergiwa ning ketoke pergiwa iki ngurusi MBG dadi kelemon ini iki. Ngurusi Kowe iki MBG. ngawur kaya. Kakek ndok pergiwa kakek ndok. Pergi wae cantik. Nah. Ayo njajal Makasih. dipraktekne dadi wayang kulit iki disampiri apa-apa kena. Wong ngono ben Sing nyondro panjenengan. enek anu. Kolaborasi. Heeh. Jadi pelestari Sing nyondro budaya sapa? panjenengan. Lho, sing nyondro kono. Jenengan, Mas. Kono dadi apa? Niki pergiwa, nika Gatotkaca, lah kula Antareja. Maksudnya nyondro piye iki? Genahno lho. Gandrunge pergiwa kali Gatotkaca. Kocap katarito nalika Nah, semono. ngoten tok mawon januran. Sang pergiwa sampun bidal timik-timik ngapeli Gatotkaca. Alah ki apa? Lah piye? Dialang kelasé luar negeri barang kok. Kok timik-timik iki nyapa? lah kalau wau nggih menika garut kaca gendaan ngono lho. Oh ngono. Gandeng Gatotkaca kalian pergiwa ngen peteng-petengan. Lah pergiwa kalian Janaka. Tumindak cipokan. Iki Garkoco karo pergiwan petuk ya. Nggih. Tuh. Oke, Tuh, oke. jajal sik kene tuh, kawakmu tuh. Nah, iso aku lek ngono ya. Anu sik jajal sik, blindrong. Tapi engko lek kowe tanggapan Mas campur sari aku Saged, jaken lho, saged, sing saged. dalang aku lho kuduan. Tanggung jawab lho kaya. Blindrong. Ding dong, ding dong. Ya, Oh, iya. iya kok kono. Tak jajali sithik. Pas jengkaripun Lah menika Raden Gatotkaca pergiwa rene sik. ingkang sampun tanjak arsa mrepeki wanita ingkang den tresnani nenggih Sang Dewi pergi karo wa. Yo Garkoco. Tak omong Cak. Yo, krisik. Hop. Gatotkaca kaya kena kencing manis. Masya Allah. Garkocane gagas risike aja kaya Ayo. bocong ngono to. Dodone buka to. Contohno Mas, contohno Mas. Apa? Contohno. Contoh piye? Nggo jogete iki lho. Aku mau joget. Mungkin. Ora sudi.
masamu aku kae kaya aja. Ayo. No. Yo. Sing joget contohno. Nah. Loh. Aku ora iso joget tik marane. Yo. Awas. Wo maca. Ayo. Lah menika gatot sampun mencorong ndase. Kebalik. Matane mburi. Kowe iki arep budal sekolah apa piye to? Cepet tak benane. Kebalik ku lho. Wes pergiwane sawante, nyawang calon bojone sik dipacaki. Kocap katrit. Kaya lho. Langsung tukul brengose ta kan kanca kuwi. Miber. Rene lho. Kok iso ning kene kan kancane. Kowe iki nyapa kok dadak pleset barang iki lho. Wis tak omongi. Mosok gak kata midhek kulit gedang. Kok jengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki lunyu musale dhek iki bar kesokan solar kok. Domongi solari cacah dek ngikutah ning kono kowe. Lah, iki lho iki jenenge wayang wong iso. Iki brengosmu dilem apa piye kok? Aja liwat kene. Kene iki nggon solar tok. Dadi sak wayah. Raimu banyol. Kowe iki. Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho jan rumah saku. Banyol. Heeh, omong-omongan. Ya. Suluk sik ya. Cepet sik kok tak gini. Nggih, suluk sik. Nyingkar nyingkur. Lah kok malah bawa kono. Ya. Omong-omongane langsung. Iri kata sang Gatot Kaca Kinon. Mapat arga su. Ulat-ulat. Uta. Sikile Tekapira Kresna Parta Mananger muji saktinira. Parta Mananger muji saktinira. Kocap kacarita nalika semana. Kocap kacarita nalika semana sang Garwaca sampun pinanggih kalian Jahayu Wara Pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Sampeyan sehat to? Sehat. omong-omongan ki Terus sampeyan mau kok kene numpak apa? Yen pak kendaraan. Walah. Nek gendaan ning njaba kono aja ning kono mantaku. Piye to, Mas? Omong-omongane wayang. Jare kon ngomong-omongan. Lho maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang. Ngoten. Garwaca ya mrepeki sang Pergiwa, ya catur cinatur. Mandek sira maksud. kuwi omongane cakil kok iso. Gatot-gatot gedhe. Suarane piye to Garwaca iki? Pergiwu. Nah.
Pergiwo. Sik kurang gedhi. Kurang gedhi. Pergiwo. Ngono. Pergiwo. Kurang gedhi. Pergiwo. Kurang gedhine. Pergiwo. Kowe iki gendruwo kok gar kaca kaya masaku. Saya gede saya ngawas ya, Pak. Ya omong-omongan sing apik. Pergiwo garwanipun kakak. Ya saurana. Wah. Injih Kakang Mas. Rodok Yo. kenes, Kenes. rodok kenes ngene tak Nuwun wani. kepareng kula matur do Kakang Mas. Ki apa to Gus? Pergiwa pas omong dilala dibandem karo kancane akhire jeges. Iki pergi wae iki lak enek jarike ning kene to. Heeh. ngene. Kuwi pinjum. Ngene nah. Duh Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisowanan menika. Kula boten saged nderekaken panjenengan Kang. Mbok bilih panjenengan badeniti pirsa. Sik kuwi Wis, pergiwa wis. wayang wong apa ardrep? Wayang po. Genahno. Ya. Ya. Pergiwo garwanipun kakak. Kok asem mbok Ora iso nyapa? lemu iki ora iso ngene. Pupune kelet. Pasaku. Kuwi malah kaya walang slentiken kaya. Aduh. Pun wonten timbalan ingkang dawuh. Wonten tinamelen dawuh Kakang Mas. Ya wis. Ayo ngomongne tresna to, ngomongne tresna. Pun Kakang tresna banget karo sliramu Pergiwo. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane. Sik ketoke gar kacane kulino cangkruk medang iki kita omong-omongane iki. Tresna karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah, wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel jeneng. Hei, Kowe iki kok tak susul kok. lha kowe wis di omah ning Pringgondani kok nyetak golek hotel iki. Gak kaca turah dhuwit. Gak kacaku kan dhuwit kowe. Ning Pringgondani rame golek ning hotel sing sepi. Ben nganu ya Mas ya ben apa ben. Ora cetha Situasine suasana beda. Kasusul Raden Antareja. Yo, tak tunggu. Diajak ulang tahun sawetara diajak. Injih Kang Mas. Nalika Nyapa kok mbok gandrung ki. Oh iya. Aku lupa. Lho Mas aku pergiwane iki lho kaya. Aku kadung aku lek mendem iki lanang ya ayu. Pergiwane ya ngadeg ning sisih kono. Pergiwane lungguhmu pergiwa lempo. Sopo ngadeg ing tak tengahing palagening? Tepungke aku Satrio Pringgondani Raden Gatotkaca. Lho, ana wi gate opo? Sing takon aku kuwi ana wigati apa teko ning wawan. Aja mbok alang-alangi lakuku, aku bakal golek ramaku. Sing alang-alang kuwi banjur sapa? Yo gene kowe jumangkah ngadeg ana sak ngarep aku kowe. Apa? Kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Antareja. Kok kaya cakil suarane. Diangkrek ini sini-sini. Antareja. Aku wis terhibur. Lah loro cakil metu. Ngaku jeneng Antareja. Antareja mek kaya Gatotkaca sak adike. Sumeh kok. Hah, Mas aku. Yo. Aku dalang malu aku. Yo. Teko Antareja piye lho? Antareja piye? Heh, Antareja. kowe sapa? Kowe sapa? Gandem ngono. Kowe sapa? Nah. Leh anu ulune mlebu ning moto ya. Ora apa-apa. Sok neh wulune gantinen paku. Kowe sapa? Wo padha. Wah, Kowe sapa? mosok lali bendina 22 ngalor ngidul. Tuh. Iki lho. Iki lakon. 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 Kowe sapa? Iki lakon. Kowe lho. Kowe. Kowe dadi Gatotkaca. Gatotkaca. Kae dadi Gatotkaca. Antareja. Isotonic dengan electrolyte dan 1000 mg vitamin C. UC1000. Lho, kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Sik, kowe brengosmu ajake kok kalah karo upil ketoke. Ayo. Kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Rem sapa? Werkudara. Lho. Werkudara kuwi ngono bapakku.
Ora iso. Werkudara kuwi mono ramaku. Kuwi ngono ayahku. Kuwi padeku. Kuwi babeku. Kuwi papiku. Iya. Iki kok perang to? Perang. Iya. Perang engko apa sesuk isu? Iki langsung perang. Saiki. Kowe bisa goleki bapakmu Werkudara yen bisa nglangkai bangkik. Yen menawa kowe dadi pepalang aku bakal sing nyingkrehake. Cakile tekone. Aku kaya Dursasana. Bola bali cakil kok. Yen pancen kowe dadi pepalang aku bakal nyingkrehake. Tentokke kowe apa aku sing temekaning pati. Lho. Haluse. Pampakno dadamu. Pergi wae. Jembarno dadamu. Garukaca pamit kalian Kang Garwa badhe perang tanding kalian Raden Antarja. Delok donga pangestu muga-muga aku men. Injih Kang Mas. Kocap kacarita nalika semana sang Antarja ngedalaken wujuding kemayan arsa ambles wonten ing bumi. Ayo. Oh, ah. Yo. Sik kowe ucek-ucek umbah-umbahan apa piye jogetmu ku lho Gathotkaca ngono. Modiar. Ambles bumi. Oh. Wah, rasane Antarja iki. Nalika semanten sang Antarja putu kula. Sang Gathotkaca disembur. Lana. Gathotkaca kan iso mabur. Nggih. Antarja duwe kadigdayan Antarja ki putune ula. Ula kok. Kulite enek sisike kok. Dek iso nyembur, ngono lho. Dadi nek Gathotkaca disembur Antarja ki lumrah. Ora enek Gathotkaca nyembur Antarja. Kuwi kleru. Ayo, maju Gathotkaca. Lah iya no. Maju. Kalah apa menang Gathotkaca-ne? Wah. Maju. Nah, ngono lho. Modele iki kaya Us. ambles bumi sang Antarja. Ambles ne Antarjana, kadigdayane Antarja ki ngono. Oh. Ini apik. Disembur iso mlonyo. Ya sambat Gathotkaca ki. Mosok sewengi Ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho jan. Antarja ki iso nyembur kok. Iso nyembur, iso ambles. Pomo kowe nunyu ngantem Antarja kok Antarja ambles bumi, ya ora kene. Anu, iya. aku tak ganti Antarja ya, Bos. Aku Antarja. Kowe dadi apa? Antarja. Antarja. Aku pengen ambles. Iso salin peran. Aku pengen Iso. ambles. Iso. Sing dari Gathotkaca klitik. Nggih. Oke, Tik kowe dadi Gathotkaca. Oke. Dadi peran iki aja golek menangi dhewe, kowe kudu dari Gathotkaca, kowe dadi Antarja. Antarja iso ambles lho. Tuk. Iso, Mas. Ya. Aja anu kowe Gathotkaca iki iso mabur, Antarja iso ambles bumi. Ora usah diusapi wong kowe calone mlebu lemah ya. Nah, Aja kesendang tandang aku. kowe iki cakil neh. Aja kesuwen tandang ana katun. Op. Oh. Aus. Ambles bumi. Nyapa? Ngene iki, Bos. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi.
Ayo Gatut Kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang Gimenu Pita. Ayo. Karo ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Lah wong Gatut Kaca kok kon dhuwur lebas. Gatut Kaca mabur kok. Ora oleh mabur. Gedheke mabur, sir mabur bene wong ya iso. Wis jane Gatut Kaca apa tukang terop. Kowe kok ya oleh pakaian. Masaku. Piye kae? Gatut Kaca ni medun nek. Wis bar aku. Nyang apa to? Gak. Aja dadi Gatut Kaca, Mas. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Kowe panganan dhuwur ben sabar bledek dasmu. Ngawur teh Gatut Kaca ki ning dhuwur ya kancane bledek. Apik lho iki mau wayang wong ki mau. Apik. Ya mek pertanyaanku sitok. Yo pas apus Sing arep nanggap sapa lek kaya kene iki Gatut Kaca karo sing nanggap kok gendeng. Ora iso kaya hiburan yo ngene iki. Jare, Dik. Tak jak nembang sing kepenak, Dik. Nembang apa? Lawas ning sik asik. Apa kuwi? Blebes kena. Dik sajake kok ana rempelu kuwi ta? Perlu. Lah iya. Ora perlu pah. Nyapa Mas? Mungkin. Capek. Capek. Kamu capek. Gatut Ayo. Kaca. Kok mbok mimiki? Lah kok arep nyandake? Pergi wo. Wis bar. Wis bar kok pergi. Bar bangga pergi wae. Gatut Kaca jilbaban ki ngendi kok ya rumah saku. Ya lagune niku ya. Buat warga masyarakat mapan Karangdinaya ora lali tetep didongake seger waras kabeh wargane guyub rukun Mas Kluthuk. Amin. Kabeh manggiya karaharjan bersih dusun menika Mahanana Karahayon. Dusune resik saka Sambe Kolado saka Balak Bendulan Denda Trimala. Amin. Nah, lagune Blebes. Blebes. Sikat. Yo, dieling. Iki karo ngeling-eling wong lagu lawas. Oh nggih no. Sakniki lagu-lagu dadi penak. Ya, Gus. Cakra Budaya ini. Kumrak-kumrak nganti makan iki. Mantap. Jalak-jalak dikene ora mesti. Apa aku arep bakani wedi. Wes anjing. Amah dik. Yen aku wae sengke-sengke. Ojo dik, aku masih cinta padamu. My darling, I love you. Wes anjing. Amah dik. Yen aku wae sengke-sengke. Ojo dik, aku masih sayang padamu. My darling, I miss you. I love you too, baby. Cakra Budaya Indonesia. Oke, ono duo jo. Oke, buat I love you, my baby. I love you, my baby. Sajake kok ana perlu sing esuk kok nangis aku neng tanganmu kok gawa palu apa to sing rusak jipanku nek bengi aku ora ning ngendi-ngendi malah aku jaluk tulung dikeroki pirang-pirang dina ora mbok turuti rasane gegerku kaya disuturi mesti Amma aku masih sayang padamu. I love you. Aku masih cinta padamu. My darling, I love you. Aku masih cinta padamu. My darling, I love you.
cinta padamu. My darling, I love you. Everything you see, it's all free. No paywalls, no VIPs, just the stories you love. From high-stakes revenge to heart-melting romance, dive into a world of endless possibilities. Endless dubbed series. Your world, your voice. Crystal clear or data-friendly. Smooth streaming on any network. No internet? No problem. Download your favorites and watch whenever, wherever. Download and unlock your next chapter for free. Sedalu raimpun kalih. Kudune ngene lho. Ora lho pergi Aku KDRT kaya. masih sayang padamu. Dhuwur nadane. My darling, I love you. Penak. Ngene penak. Lah ngono lho deloken. Wis pen. Lah kok mbok keke aku ngopo? Anu kasar KDRT. Suwiwi kundi. Iki mau tembake apa iki mau mlebes Menika ya? mlebes, Mas, gareng Iki ngene Mas, Film, kritik film. tak selingi sik. Nggih, Menika nggih. kundutan saking sing ingkang kawogan nggih menika Pak Haji Nggih, Subianto nggih. untuk Pak Bianto. panitia penyelenggara buat para penonton juga para masyarakat Laras. semuanya. Nyun lagu ka lho. Sinarengan. Oh nggih, sae. Ya iki ben ditembangke mboke cacah iki kene Nggih. dimenengo Oh niki sinarengan. mboke wong akeh. Heh? Mboke wong Mbok akeh. cacah-cacah iki anak-anakku. Oh, lho. alah, Mas tak aku lha kowe cacah. termasuk anakku apa duduk? Berarti kowe dudu bocah, ngono lho. Wong aku walat. Yo ngadeg kok kene. Tembange sinarengan ya. Nggih. Buat dulur-dulur iki juga tidak lupa Bu Kasun. Kasun, nggih. Kasune Pawestri. Lah, Bu Nggih, Agus wis. Ernawati. Wis lurahe wedok, kasune wedok. Heeh. Sok RT RW ganti wedok kabeh. Heeh, mulakno ning kene aja sok muni hidup wong lanang. Kene sing kuwasa wong wedok. Iso cilaka. Modar kowe. Ayo, jale. Heeh. Yo, Sina. Kene, kene, Rengan. kene, kene. Mriko Pak Haji Subianto. Cakra Budaya Indonesia. Gus, dados. Teng tutup. Aku sih sombong. Suaramu apik lho. Aku sih. Kowe lek mau pesen aku campur sari ke piye ra nek kabar iki. Anu kasih to, kasih to. Mesti kabotan wong. Kabutan, tipe anggarane mek 5 juta, Mas. Wis ta pokok. Pokoke nanggap gareng di rada abot lek sajakan. Yo, tembangi hok. Ore. Pak Surut, Pak Surut. Sinarengan nggih Mas Klitik. Siap, Derek. Buat Pak Haji Subianto dan kanca-kanca Pak panitia. Bianto. Sehat selalu. Pak Nombong. Sehat selalu Pak Bianto. Terima kasih. Menika spesial pundutan saka penyanyi Kemenulya ngono Pak Haji Subianto juga panitia penyelenggara ing pengajap tembak iki kinarya donga. Nggih. Muga-muga warga masyarakat tansah sesarengan to sayuk sayuk kapti bangun dusun Karangdinaya sakutuwe. Kula niku lek kalih Pak Bianto nis kaya aduh kula Wah lho, tenan penyanyi menika memperjuangkan seni iki luar biasa. dari tahun 2005 2000 Yes. pokoknya Tahun 2000 lah. 2000-an niku lah. Mereka mekaten cah bagus. Nggih. Nyuwun pangapunten ing agung perkara tetembangan nu digoleki wektu sing luwih prayoga. Jane si akeh sinden sing urung nembang ning kok kabeh tak tanjake salok nggon wanci gara-gara. Niki wau nggih Jadi, wonten Pak heeh. Suyut saking Kalimantan Tengah Oh, rawuh. ngaten, Nggih. nggih. Mangke nyuwun gubuk asmara titip dipun tembangaken wonten gara-gara nggih. Oh nggih, nggih. Pak Penggemar Suyut, panjen- Pak Suyut. Nggih saking Kalimantan Tengah, penggemar Oh, panjenengan restu. Nggih, nggih, nika kabare anake Glowo senes nggih. Nah, Suyut. Menika lepat nyuwun pangapunten tetep diungake sareng dinaya muga-muga tansah mangke baldatun thayyibatun walaupun Gopur. gopur. Nggih Kang Baku. Heeh. Derek-derek ndedonga, derek-derek mangayu bagya. Kula pribadi kalian Mas mbok bilih sowan wonten masyarakat Karangdinaya kirang nuju prana penggalih nyuwun pangapunten ingkang baken kula namung titip peling. Nah. Aja sok rumangsa sugih. Nggih. Ning rumangsa nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Lah. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga marang wong sing ora duwe. Heeh. Tur yang paling penting aja rumangsa Terkenal ning ilingan nalika mbiyen akeh wong sing urung perjuangan. Nggih. Wa alhamdulillah mugi-mugi sedaya barokah, insyaallah ridho lan hidayah mayungi kabagyan kamulyan kalian masyarakat Karangdinaya Jani. Amin, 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 amin. Arep coba kon wanti dia apa boleh? Amin, amin, amin.
Kanjeng Nabi sang guru sejati